Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggonmu ijo kok biru, Pak? Ya diganti warnane, gak apa-apa. Ganti abang iso. Bahasa ngirim berarti aku ya? Ya, ora usah. Oke. Kami dhewe padha penake ya. Nah, ya padha penake. Bismillahirrahmanirrahim. Faqalal alhamdulillah salatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ma ba'd. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim Muhammad bin Nawawi bin Umar An-Nawawi rahimahullah ta'ala wa nafa'na bi ulumihi wa amadana bi ma'tatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nah iki wa fi qaulihi. Oke. Wa fi qaulihi lan iku tentang pangendikane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Ingkang munine yarhamkum. Wingi aku yarhamkum sing ya. Iki pertimbangan sing nomor loro. Ya, ada yarhamkum, ada yarhamukum. Riwayatani utawi dua riwayat. Jadi tentang pangendikane Kanjeng Nabi niki irhamu yarhamkum, itu ada yang yarhamkum, ada yang yarhamukum. Riwayatani utawi dua riwayat. Sing setunggal al jazmu, macane jazm yarhamkum ala annahu ing atase maksudnya dengan alasan ala annahu ing atase sak temene lafat yarhamkum iku jawabul amri jawabe amar. Amare irhamu. Ngoten itu yang pertama. Macane loro. Wa min asbabi kok wa min asbabi keliru Mas. Warrafu riwayat nomor kalih inggih menika arrafu. Maca rafa ala annahu ing atase sak temene lafat yarhamukum iku jumlatun du'aiyatun ajalah jumlah du'aiyah. Muga-muga mugi rahmat. Nah ngono. Insya kan. Dadi donga kaya sallallahu alaihi wasallam kan iku khabariyah tapi maknane insya. Mergo donga masih ana ulama sing sanjang nek maca selawat mboten pareng niataken ndongakno Kanjeng Nabi. Nek ning pundi kasifah iku haram. Nggih, nek sampai niat ndongakno Kanjeng Nabi. Haram. Haram. Tapi sering lho padahal ndongakno Kanjeng Nabi. Piye? Ya bukti rindu. Ndak Mas, nek cara ndonga kan koyo-koyoke Kanjeng Nabi awake dhewe iki sapa kan ngono. Nah kuno oleh niat ndonga ngono jare. Tapi syaratnya sing dijawake dhewe njaluk sallallahu alaihi Muhammad iku utawa sallallahu alaihi Muhammad Allahumma sholli wa sallim iku kan ya sigote sigot amr mugi paring selawat panjenengan. Lah iku maksude iku selawat sing durung dikekno. Nek wis dikekno kathah pun Gusti. Lah sing durung dikekno lho jenengan ceblokne malih. Lah kuwi gak apa-apa. Ya gitu. Lho aku makili pangeran. Ngono. Assalamu alayka ya ayyuhan nabi. Kuyan Maqali inna rahmatan. Wis kasus iki. Gek sing ngerti gur mamak gopur tok lho, mamak gopuran masyaallah. Piye iku Mas? Wis gak ngurus iku ya. Wis gak ngurus. Pokok iki satunya versinya kalau baca yarhamkum kalau dijawab amar, nek dibaca yarhamukum niku maksudnya jumlah doa iya. Sing ndonga sinten Kanjeng Nabi. Ngoten wa huwa lan utawi jumlah doa iya niki yarhamukum macane iku aula langkung sip. Li anna du'aahu krana sak temene dungane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wairu mardud niku mboten dipun tolak. Ngoten. Enten kula gajah rencang namanya Agus Mardut. makanya aku bener donga iki mesti titip salam ning Kanjeng Nabi ya. Dengan dongane ya jadi lek sing donga mesti aman. Aman nek Kanjeng Nabi. Kulo sing donga mesti ya. Mesti ana campuran sembarang wis Mas. Nek Kanjeng Nabi sedonga aman. Mesti wangsule niku mboten jelas jawaban. Nggih, wangsule mboten jelas. Oh, Mula kula titip panjenengan mawon ngoten. Mulaiku ada sebagian ulama yang menyarankan doa itu pakai yang maktur. Golek sing wis ana riwayate. Mergo nek awake dhewe njaluk iki awake dhewe iki gak ngerti sing apik iki kanggo awake dhewe iki apa. Pun wa min asbabi husnil khotimati
lan iku setengah saking pira-pira sabab angsal husnil khotimah, happy ending Mas ya bahasane. Al muwadzabatu utawi nglanggengaken ala hadzal du'a ing atase doa menika. Doa Kanjeng Nabi niki. Wa huwa lan utawi hadzal du'a termasuk sebab husnul khotimah nih. Mergo sifat rahmane awake dhewe, sifat rahmahnya kita itu gitu. Ini doanya saya nih. Allahumma akrim hadhil ummata al Muhammadiyah. Loh, Muhammadiyah, Mas. SNU ora masuk. Gak masuk. Allahumma do Gusti akrim mugi mulya akan panjenengan hadhil ummatal Muhammadiyata teng ummate Kanjeng Nabi Muhammad menika. Bijamili awaidika kelawan pira-pira baguse awaidika karuniane panjenengan. Awaid niku perkara sing bola bali berulang datang ke kita. Tapi teng mriki niki nikmat ngoten mawon. Fidaro ini teng dunya lan akhirat. Ikraman krana mulyakaken liman kaduwe tiyang ja'al taha min ummati ya apa iki Mas? Bener, teke bener. Ummatihi sallallahu Liman ja'al taha min ummatihi sallallahu alaihi wasallam, liman kaduwe tiyang ja'al ta kang dadosaken panjenengan ha teng niku man, maksude ummah. Nggih, maksude ummah min ummatihi setengah saking umatipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa min halan iku setengah saking asbabi. Iya, saiki tok. Bizamili awaidika fid darain ikraman liman ja'al tahu min ummatihi sallallahu alaihi wasallam. Ja'al tahu. Oh, ja'al tahu ding, iki ja'al tahu. Bali teng ummah ya. Wa min halan iku setengah saking asbabi husnil khotimah al muwadzabatu tawi ngelanggengaken ala hadhihi du'ai ing atase ala hadzal du'ai ing atase doa menika. Baina sunnatis subhi wa fardhihi, pas ndungone niku wayahe di antara sunnah subuh, sebelum subuh itu wa fardhi lan salat subuh. Di antara piye aku ora tau ngonangi. Sunah sadurunge subuh. Heeh, salat sunah sadurunge subuh. Ora tau nglakoni. Di antara itu ngono. Waktune jasane gak ning kene ora apa-apa. La wa huwa lan utawi donga niku Allah maghfir li ummati sayyidina Muhammadin. Allahumma do Gusti ighfir mugi paring ngapura panjenengan li ummati sayyidina Muhammadin kangge umatipun Gusti kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham do Gusti irham mugi memberi rahmat panjenengan paring kasih sayang panjenengan umat sayyidina Muhammadin teng ummate Sayyidina Muhammad Gusti kita Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma ya Allah ustur mugi nutupi aib panjenengan umat Sayyidina Muhammadin teng umat aibe umate Sayyidina Muhammad. Allahumma do Gusti ujubur mugi njangkepi saged. Ujubur nek makna asline kan jabirah kae Mas. Nambel. Nah, nambel. Berarti nek nambel kan ono barang sing kurang. Lah nek ono sing kurang-kurang ning umat Kanjeng Nabi Muhammad iki jenengan tambeli Gusti. Umat Sayyidina Muhammad teng umate Sayyidina Muhammad. Allahumma do Gusti aslih mugi memperbaiki panjenengan umat Sayyidina Muhammad teng umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma do Gusti afi mugi paring kesehatan lahir batin, paling afiah panjenengan umat Sayyidina Muhammad teng umatipun Sayyidina Gusti kita Muhammadin Nabi Muhammad. Allahumma do Gusti ihfaz mugi ngreksa panjenengan umat Sayyidina Muhammadin teng umate Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma do Gusti irham mugi paling rahmat utawa paling melas atau melasi panjenengan umat Sayyidina Muhammadin teng umate Kanjeng Nabi Muhammad. Rahmatan kelawan rahmat amatan ingkang umum ya rabbal alamin, wahai Tuhan semesta alam. Allahumma do Gusti ufir mugi paring ngapura panjenengan li ummati Sayyidina Muhammadin kaduwe umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maufiratan kelawan pengampunan amatan ingkang umum ya rabbal alamin, wahai Tuhan atau zat kang mengerani sekabehane jagat. Allahumma do Gusti farrij mugi apa farrij Mas? Bungahake. Mriku bungahake. Nek makna aslinya itu
ana kumpulan kesedihan, nah farid iku kesedihane dipecah. Makna aslinya gitu, mecah. Ya iki mbungahaken ngoten Mas. Allahumma farrij, karepe iku karepe mbungahaken panjenengan an ummati Sayyidina Muhammadin saking ummate Sayyidina Muhammad farajan kelawan bebungahan ajilan ingkang cepet ingkang sak menika ngono maksudnya. Ya Rabbal alamin wahai zat kang mengerani sakabehane jagat. Wa min halan iku setengah saking asbabi husnil khotimah mulazamatu hadat du'ai utawi netepi donga menika wa walan utawi donga menika niki ya rabba kullasyai wahai pangerane sakabehane barang sakabehane wis bikudratika kelawan kuasane panjenengan ala kulli syai'in ing atase saben-saben barang iufir mugi paring ngapura panjenengan li tengkula kullasyai'in sembarang kalire pun walatas alnilan mugi mboten nuntut panjenengan niteng kula an kulli syai'in saking sembarang wis mboten usah jenengan takon-takoni kula niki wis jelas salahe pun jawabane wala tuhasibni lan mboten usah ngaudit panjenengan ngisap iku maksudnya ngaudit panjenengan niteng kula fi kulli syai'in tentang segala pun mboten usah jenengan paringaken men beres Gusti mboten usah dipun audit wa atilan mugi maringi panjenengan niteng kula kula syai'in ing sekabehane men paringaken kula. Weh enak tak ndengone. Kira ngerampok gitu. Ngerampok. Lah badhe teng sinten malih Gusti? Kan ngono. Dungo njaluk ngengkel. Mboten napa-napa pun Gusti. Iso aku njaluk karo ngengkel Gusti. Lah nggih. Intaha telas napa niki donga. Pun babus sunai mugi-mugi paringi berkah kalian Gusti Allah nasihat-nasihat niki dados manfaat. Babus sunai wallahu alam bisawab bismillahil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Wa enak